datamu. Soi piantun ini wis kagak ketidur, suara ini ya mas. Nggih pak, nggih pripun. Garap cokeknya kula mlenger loh. Lihat apa pak? Dangdut. Ambekannya mboten pati longgar masalah itu. Oh, siap siap. Paling ini dikut di jatuh kecok, nggih moga. Kaya ngini lelakanku. Biasa mas, nek ora cokek ngaten. Ah, gayeng nggih, Pak? Well, gayeng, Mbak. Kene urung enek kok. Dereng enten? Dereng. Mulane menang rawuh njenengan. Oh, nggih no, menjing nanggap nggih, Pak. Insyaallah. Amin. Jok khawatir kok tenan.
dina ping telu sumpah. Nggih. Nek siramu ya kudu rewang remang donga sing apik ben panjenengane Bapak Tarso lho selaku anggota dewanku iso sepulur lancar maneh. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iki dilajeng nih Pak Eko. Kaya ngene lalakonku. Pita. Nggih, sami-sami, Pak.